Halo, saya Sandra Devi Natalia absen 11. Halo, saya Iko Dafari absen 20. Saya Adinda Pinocchio absen 1. Halo, saya Nasen Yosafat, saya absen 24. Halo, saya Mario Bintang Nugroho absen 19. Halo, perkenalkan nama saya Alfadil Syatra Jaya Putra absen 4. Loh, Pak, nama asal ngelorentangi betul buku. Oh iya le, matur suwun ya. Iki pancen gonanku akeh. Oh nggih. Podo-podo, Pak. Ayo tak nganteni ning ruang guru. Sami-sami, Pak. Monggo kula rencangi teng ruang guru. Ayo. Bu saged ngaturaken kula bidal sekolah. Lho, kenapa kok njaluk diterno? Biasanya aku budal dhewe. Iya Bu, soalnya akeh tugas sing kudu tak garap. Nggih Bu, amargi dinten iki kathah garapan sing ngajeni kula buta teng sekolah. Eka, aku oleh njaluk tolong gak? Oleh ae njaluk tulung apa ning? Aku gak iso daftar Instagram di HP-ku. Iso delok ning iki HP-ku. Oleh ae nyesel tak deloke. Bek menawa masalah ning kata sandi utawa aplikasimu. Nggih, sampun kula cobi tapi mboten sak. Iya, wis tak jajal mau ora iso. Apa panjenengan ajenge nyebrang, Mbah? Iya, Le. Semua penyegelan gak iso-iso, Nggih, monggo, Mbah. Atas-atas nggih mampai Oh nggih. ajenge selamat. Oh nggih. Suwun ya, Le ya. Apik tenan awakmu. Foto-foto, Mbah. Ayo mangku bareng hati-hati ya. Nggih. Sami, Mbah. Monggo mampat sareng-sareng nggih. Iya, Le. Loh, Sinta. Kau apa tamu? Kok ujuk-ujuk ceblok? Iya, Ndik. Mau kurang hati-hati kok dengkulku satu deh. Walah, kene tak eling ngadeg. Tak teno balik ta? Iya, belum disuwun ya. Sami-sami Sin. Monggo atus-atus kajenge mboten sakit. Padha-padha Sin. Alon-alon ae, gak apa-apa, cek ora lara.